Bismillahirrahmanirrahim. Waqad taba'aha lan teman-teman nyetak hadhihi risalah hafidhallahu wa nasyaraha bainal ulama'i wal muta'allimin. Hafidhahu muga-muga ngreksa ing Syekh sapa dhuwur mau pancing ngarang iki Syekh sapa Allah Gusti Allah wa nasyaraha lan sapa ing alamah sapa dhuwur mangke wa nasyaraha lan nyebarake niku wau hafidhahu muga-muga ngreksa ing Syekh Muhammad As-Sanwani sapa Allah Gusti Allah wa nasyaraha lan nyebarake sapa Syekh Muhammad As-Sanwani ing hadhihi risalah bainal ulama ing dalem antarané ulama wal muta'allimin lan para santri, kiai dan santri saiki. Dan risalah ini yakni risalah yang dinamakan Doa Syam'ah fi sholati dhuhri ba'da Jum'ah yang membahas tentang bagaimana hukum sholat zuhur setelah sholat Jumat. Ini setelah dicetak terus disebarkan di kalangan kiai dan santri, disebar oleh pondok-pondok selesai. Didol ning toko ki kitab koperasi pondok. Ayo kan dolen. Ya, ngoten iki. Wa ya ali utai hadhihi risalah iku huryatun patut. Bitakari di kelawan dipuji. Mingkuli musifin saking oleh saben-saben wong kang sependapat, saking saben-saben wong kang sependapat bin ulama Syafi'iyah, nyatane saking ulama-ulama atau kiai sing bermadzhab Syafi'i wa ghairihim lan saliyane Syafi'iyah. La kitab Doa Syam'ah fi sholati dhuhri ba'da Jum'ah niki huriyah bitakrib, layak untuk dapat pujian dari semua orang-orang yang sependapat, baik itu ulama-ulama yang bermadzhab Syafi'i ataupun buatan sependapat. Makanya bolehnya sholat zuhur sausé sholat Jumat, karena kitab ini singkat, padat, mudah dipahami dan ini jelas. Waqat atlaqna lan teman-teman wis maca sapa ingsun alaiha ing atase hadhihi risalah qabla tab'i ing dalam sadurunge dicetak fi mahdharin ing dalam kumpul min afaudil ulama saking kiai gede, nyatane saking kiai gede. Atkurun utur sapa ingsun mimbainihim ing dalam antarane afaudil ulama kiai gede syamsaka biril hadal waqti ing wong alim me iki wektu kang kaya srengenge. Iki jenenge idhofah bayaniyah. Srengenge wong alim ing dalam wektu, berarti wong alim ing dalam wektu iki kang kaya dene srengenge. Al-Hakimi kang bijaksana, Ar-Rabbani kang wis duweni derajat makrifat, Hamisunah kang jogo
sunai Nabi wa qami'il bid'ah lan kang menumpas perbuatan bid'ah. Asy-Syaikh Yusuf Ad-Dajwi, ya Syekh Yusuf Ad-Dajwi. Nah, waqad atlaqna 'alaiha qabla tab'i fi mahdharin min afadil ulama. Kitab Dhaus Syam'ah niki sebelum dicetak sampun kula tasrihaken dulu, tak teliti, tak waca dengan seksama di hadapan kiai-kiai gede. Bahkan saya akuru mimbainihim Syamsa'aki bi hadzal waqti al-Hakim Ar-Rabbani Hamis Sunnah wa Qamil Bid'ah. Bahkan saya menyodorkan khusus tak waca, tak teliti, tak tasihno di depan wong sing walim bijaksana yang wis ma'rifat. Menjaga sunnah, yakni perilaku itu tidak jauh dari sunnah. Nek ana bid'ah siap menumpasnya, yaitu Syekh Yusuf Ad-Dajwi. Tak tasana kepada beliau. Waqad sadafat lan teman-teman apa niku nemoni to bertemu to sebanding kebetulan minna sang ingsun wa minhu lan iku setengah sang Yusuf apa mah atau sependapat minna saking ingsun wa minhu lan saking Syekh Yusuf apa mah perkara ya kang utawi hadiri risalah iku jadi rotun iku pantes biklama minal qabduli sang nyatane bisa diterima umat atau akeh. Sodafat minna wa minhu maknane sependapat cocok. Nah, setelah risalah Dhaus Syam'ah niki dari Syekh Muhammad Sambani tak waca ning ngersanipun wong sing banget alime sing wis makrifat diakoni hebat dari umat yaitu Syekh Yusuf Ad-Dajwi. Beliau sependapat dengan saya sudah waca, beliau sependapat bahwasanya kitab ini hendaknya bisa diterima oleh semua kalangan. Mbah kiai, mbah santri kudu gelem napa lan mempelajarinya. Wah ini kok ya uti hadis risalah di indal musannif mungguhe ana ing sandi ya mungguhe ana ing sandinge wong sing ngarang iki kilah hadis risalah iku lantang fat ora entek apa nasuha nyalin hadis risalah ba'du ing dalam sausi iki dicetak fima adun ing dalam mangsa adun kanggus nyono sobat sud to yakin sobat sud. Nah, setelah kitab Dhaus Syam'ah ini dicetak, saya yakin akan terus dicetak berulang kali sampai cetakan 1, cetakan 2, 3 terus lantang nasuha mana dicetak terus sampai no revisi mau bocor saya ngoten. Wa min hada lan saking ikilah keterangan sing wis diterangi dhuwur mau ya tabayyanu dadi jelas li hadratil qurra ana ing ngersane para pembaca risalah al-kiram mikang mulya-mulya. Apa sing jelas anal ingkar apa sak temene ingkar ketidakpercayaan atau pengingkaran min ahli ilmi nyatane saing wong sing berilmu ala hadal amri ngatasi ikilah perkara rupane salat duhur sakwise salat Jumat iku laisa ora ono apa ingkar iku walida hadal waktu wong kang ngerteni ikilah waktu wong kang ngerteni ikilah waktu wa anna radda satu meneh balekake alaihim ing atase ahli ilmi min jahabatatil ulama ya lipat-lipate para ulama iku laisa ora ana para
Belekake ikut jadi dan kang anduweni bagian anyar jadi. Nah, dari keterangan-keterangan di atas tadi ya tabayyanu li hadratil qura'il kiram. Jelaslah bagi para pembaca risalah Dhaus Syamah ini bahwasanya anal ingkar min ahli ilmi ala hadal amil laisa walida hadal waqti. Pengingkaran dari orang yang berilmu wong sing ilmu akan hal salat zuhur setelah salat Jumat. Kok orang gelem percaya agama penimbangan ngece mencerca laisa walida hadal waqti. Itu berarti orang tersebut tidak tahu waktu, orang ngerti waktu. Oh, waktu nih nopo kok sampai atau cara sekarang duduk permasalahannya tidak paham. Wa ana radda alaihim min jahabati ulama laisa jadidan. Dan sesungguhnya mengembalikan pada orang-orang yang berilmu akan ulama-ulama yang cerdas laisa jadidan. Itu bukan hal baru lagi. Nah, yo ketika ada pengingkaran dari orang ahli ilmu yo dibantah, dijelaskan. Terus saya bahasanya dikonfirmasi, ditabayun. Fama karena mongko ora ana iku lanang kedhe kita apa anak tu bayen nulis kita. Fiha ing dalam hadir risalah ba'da an afra ing dalam sausira bobot sapa kabeh ulama kiai-kiai gede. Mimbayani nyatane sandarake hadir risalah. Bena mutibin di dalam antaranya pembicaraan dawa mutibin ditawbihin karena memperjelas. Wa mujizin dan di dalam antara pembicaraan kang ringkes lil ibqai karena netepake alal qari ing atase wong kang maca hadis risalah. Fama kana lanang naktuba fiya ba'dan apa akabul ulama mibayana pimpin putih mengenai tauhid wa mujizin di ibqai alal qari. Maka tidak henti-hentinya saya untuk menulis risalah ini setelah saya rampung atau usai menyodorkannya di hadapan kiai-kiai besar untuk menjelaskannya untuk memperjelas dengan kata-kata yang sedang-sedang saja atau di penamun di tauhid di antara kata-kata yang panjang lebar supaya jelas dan di antara kata-kata yang pendek supaya tidak membosankan para pembacanya. Dengan gaya bahasa yang ringan, gaya bahasa yang mudah dipaham, gaya bahasa yang tidak berbelit-belit, tidak terlalu intelek. Soalnya intelek ya kurang paham malah. Bosone wis desa-desa tapi orang ngerti desa. Nek desa niku bosone dienteng. Yes, kota tapi orang sok kota. Yes, ambian kan repot menghadapi orang-orang seperti sampean kan repot. Tiga ibu sok desa orang paham, tiga ibu sok kota. Yes, nek sekolah bahasa pinternya repot. Orang intelek bahasa yang pas Indonesia, bahasa Indonesia yang pas dan benar aja masih kesulitan. Oh, mau dengan apa nih? Tak koner jumlah orang sing bentaman, orang sing ngeteseh, bahasane gerobak. Ini jadi mau Indonesia apa mau Londo? Alasannya orang tahu nerjemah, orang tahu. Laula anna hadhil mu'allafat lamun ora ana sak temen iki ta. Risalah-risalah sing di karang. Risalah iku lembaran-lembaran kecil nggih. Nah, atas kawaid ilah dari bagian daripada risalahnya biasanya berbentuk isinya niku tentang ajaran agama yang kayak pakai kayak opo. Tapi kan tadi ya tipis-tipis gitu saat tiba. Terus saiki nopo selebaran.
Selebaran kitab saku. Ya, uang saku itu. Wal fatawa lan pira-pira fatwa. Fatwa niku arahan terhadap hukum. Iku layak suluh ragapang al kasih ngatasi make apa al itla'u moco aneh ngatasi hari risalah. Ulah anna hadir mu'allafat wal fatawa la yasulu al kasri al itla'u aneh. Andai kata tidak ada karangan-karangan yang dikarang tentang masalah sholat setelah sholat Jumat ini dan fatwa-fatwa yang mengarah ke situ tidak terangkum, maka layasul maknanya ragama maknanya akan kesulitan. Banyak orang akan merasa kesulitan untuk membaca, memahami terhadap permasalahan sholat zuhur sausai sholat Jumat sah. Maknanya orang salah gitu. Janjane hukum piye to itu? Hukum piye kan wis minggu dibahas kabeh. Suwe pirang pertemuan durung rampung. Iki durung kok dimain kok dimain. Wa ana katsiran masa temene wong akeh. Memang nyatane sae wong ya lau kang maca sapa man alaiha ing atas hadiri salah. Iku layasilu ora iso tumeka sapa katsiran. Nah, aku muni kasir berarti limoraatil lamdi dimak. Nah ya kak muraatul maknane muraatul lamdi kan kasirun to nggih. Iku layasilu ora tumeka sapa katsiran. Ila madarakil fuqaha maring pira-pira nggon penemu dalil para ahli fikih al-mutabakhirin ya kanya guru ilmu. Fama kullu insanin bi'alimin bis-sabahah wa la kullu man yufsinu as-sabahah fi buhairati baladi as-sahirah yasuna fil biharil mahriba amiqah wa makana rabbak yufsinu qiyadah kulla safinah. Niku kata-kata mutiara fama kullu insan wa anna katsiran mimman yatla'u 'alaiha. Dan banyak sekali orang yang membaca risalah tentang salat zuhur setelah salat Jumat la yasilu ila madarikil fuqaha al-mudawwahirin, yang mana mereka tidak bisa menemukan dalil-dalil yang dibuat dalil oleh orang-orang ahli fikih yang dalam ilmunya. Mana yo wong maca iku ora kabeh paham. Wong maca ora kabeh paham, tidak kabeh bisa menyerap. Kabeh mudeng. Ya supaya sampeyan maca belum tentu paham. Maca malah ngijen kan ya kayak jane piye. Misale wafaqallah. Ahmadu wafaqallah. Wafaqat mari nyocoki. Sindur ala wafqi muradi. Dan mau kene wis dimaknani taufik ning kene unjul melu dimaknani taufik. Ya maca tapi ra dapat ini mimma yatlaw alaihi la yasiru ila madarakil fuqaha al-mutahlah. Banyak sekali orang yang membaca tentang sholat zuhur setelah sholat Jumat risalah itu tapi tidak bisa memahami apa yang dipaparkan oleh ulama-ulama yang memang membidangi fikih. Maca mungkin ya akeh ngaji rono rene ngajimu mungkin akeh. Pemene takrif. Wah, panus pondok wis mesti. Nek pondok orang tahun niku hampir bisa dipastikan niku ngaji tak rong tahun. Tapi kok yo kabeh wong maca Pak. Nenek wong nang pondok 3 tahun, 5 tahun wis hampir bisa dipastikan ngaji muin. Tapi apa yo sing maca niku paham. Wa inna katsiran banyak orang yang banyak sekali memang cara ya lau alal mu'in awit takrib la yasilu ila madarikil fuqaha al-mutabahin.
Wakeh santri-santri ngaji Fathul Qorib, ngaji Muin, ngaji Wahab, tapi ora paham. Sampeyan ya paham. Wakeh ngaji Alfiyah, tapi gak paham. Begitu kon ibtadaan wis bingung. Ibtidaan terus ku faedah apa? Wis bingung. Pikiran telu menyatukan kekuatan. Cara pendidikan kita harus satukan kekuatan. Cara pendidikan ya Allah. Nah, ini hal-hal semacam ini jangan sampai membuat lemah. Niku cara teori saya begitu. Teori saya itu kalau saya merasa kesulitan mempelajari sesuatu, menghadapi sesuatu, saya tidak menyerah. Justru saya timbulkan sugesti dari diri saya sendiri. Saya harus bisa menaklukkannya. Saya harus bisa. Cewek ya ngono. Nek ente megah, cewek kok gampang megah. Saya usah jewang dan gerebutan awas. Harus ilmu. Nanti bahkan kan yang mulang sorok kok menyerah lewat bujurai. Alasannya raiso berarti harus aku raiso bisa raiso gitu. Mental tembok gitu. Orang malah bahwa kullu insanin mengkora ana utai saben-saben manusa iku bi alimin pinter bisibahati kelawan renang. Wala kullu man lan ora ana utai saben-saben wong iku yusinu bisa bagusi sapa man as-sabah to as-sibah ing renang. Fi buhairati baladi ing dalem pira-pira bengawan cilike negarane man as-sahirah. Ya kan cilik. Iku yasulku bisa bagus sapa man laha ketuwe sabah atau sibah fil biharil muhriqa ing dalam segara kang ombo kang jegurake mane ombo menenggelamkan maknane al amiqah kang jero dadi lebar dan luas dalam dan lebar dan dalam ya wa makana ora ana wa ma utawi wa makana robban lan ora ana sapa robbanun nahkoda kapal wa makana lan sapa robban nahkoda kapal iku yusinu bisa bagus sapa bener wa makana wa ma kullu robban wa ma kullu rabbani nggih mati kan diatofna karo kullu man yusinu apa nggih awit fa ma kullu wa ma kullu terus wa ma kullu rabbani mesti diatof so kullu mah nggih wa ma kullu rabbani lan ora ana utawi saben-saben nakoda iku yusinu iso bagus sapa kullu rabbani dia dadak kulis safinatin narik saben-saben perahu. Nah niki ya bener bahkan iki sebagai dasar kata mutiara anak kasiron memang yang lau alaiha layasir ila madarikil fuqaha mudabah banyak sekali orang yang baca risalah tentang sholat Jumat setelah sholat zuhur namun dia tidak bisa memahami apa yang dipaparkan kiai-kiai dengan kitab itu. Banyak sekali orang yang membaca Fathul Mu'in namun dia tidak bisa memahami paparan-paparan Fathul Mu'in. Banyak sekali orang yang membaca Tanwirul Qulub namun mereka tidak semuanya bisa memahami paparan-paparan Tanwirul Qulub. Sebab nopo kata mutiara fama kullu insanin bi alimin bis sabaha. Tidak semua orang itu pandai berenang.
Lha to? Sing ning kene ora kabeh renang, iso renang. Contone kaya aku niki kata mutiara. Makane wong ku ora kabeh iso maca muin. Wong ku ora kabeh iso maca tanwirul qulub. Wong ku ora kabeh iso renang. Wong ora kabeh iso numpak Honda, mobil. Nah, wis. Wala kullu man yusilu sabah fi bukharati baladi sahira yasrula fi bihari muriqa al-amikah. Dan tidak semua orang yang bisa renang dengan baik di dalam kolam renang yang kecil itu dapat renang dengan lihai di dalam kolam renang yang luas dan dalam. Maknanya napa? Wong akeh iso maca Safina, iso maca mabadi fikih, tapi begitu maca muin tanwirul qulub gliyang. Paham enggak? Iya ra? Iki akeh wong sing makan pertama ora kabeh wong iso renang. Ora kabeh wong iso ngaji. Ngono ya. Ini kecerdasan ndok kok. Juga renang iki barang piye maksude? Bahas salat Jumat badha dhuwur kok tekan renang bahasa sanepo. Ya. Uteke kudu cerdas. Supaya ngaji kene kudu cerdas. Nek ora cerdas ya. Leja. Trek nyandar. Ora kabeh wong ku iso renang. Berarti iki bahasa sanepo. Intrek kelas tinggi. Ora kabeh wong iso ngaji. Terus wala kullu man yusrus sibaha fi bukhari baladi sayra yuslihul laha fi bihal muriqa al-amikah. Ora kabeh wong sing iso renang ning nggon kolam renang 1 meter 2 meter gitu. Iku iso renang ning kolam renang utawa ning segara. Ngono wae, kolam renang sing kedalaman 5 meter. Paham ndak? Wong ana wong renang ning kolam renang 1 sampai 2 meter pandai. Tapi begitu renang ning kolam renang 5 sampai 10 meter kecelem. Gelap-gelap mati. Gitu? Nek ora ditunduk wis repot. Sing nunduk nek ora pinter renang melok-melok mati. Tenang ya. Jadi maknane wong ku ora kabeh iso ngaji. Tapi wong ngaji yo bener iso maca mabadi fikih, iso maca sulam safina, iso maca tasrifan dan seterusnya. Tapi sing iso maca mabadi fikih, sulam safina, tasrifan dan seterusnya itu belum tentu iso maca tanwirul qulub, belum tentu iso maca muin, belum tentu iso maca risalah saya gambar ke aku bahan. Belum tentu iso maca ini. Nah, maka sing maca mau pandai maca sulam safina salam tafek kol maca tarku kol maca muin glageben keselem murika glageben gliyang mubeng ora paham telu arep golek terjemah golek pegon golek ijek yo sopo tapi bingung iki nek ora ana sing nulungi ya wis bingung gendeng sak piturute wis ngaji bingung ke terus ana sing nulungi goblok sisan ya mati bareng kang tanwir musyawarah mahami ora mudhun-mudhun ngejak tulung-tulung kang sing dikon nulungi goblok sisan paham gak ini ya iki nyata iki ya nek tulung gitu tulung sing selamat kan ya sing nulungi sing bener-bener lihe berenang. Ya wes tulung Pak Agus meskipun tambah diem. Pak Agus suka ngarang-ngarang kata apa di sini library ya. Jadi aku bukti dong. Begitu kan tulung aku reson kami iki. Nah aku reson tekan kene sing ditulungi Kang Soiman karo Kang Tanwir. Ora iso pani sisan. Repot. Wis sebenarnya aku kok dikecelep tulung. Nek jan aku mlebu napa. Lah ya iki lho ya. Jan aku pandai berenang. Paham ya? Ini bahasa internet kelas tinggi ini.
sindiran halus namanya. Maka wa makana kullu robban yusinu biadati kulisa. Setiap nahkoda kapal belum tentu bisa menarik atau mengendalikan kapal dengan baik. Setiap pengajar, setiap guru, setiap wong sing maca, setiapnya belum tentu bisa memahamkan. Ya ora. Sampeyan kadang-kadang ngrasake dimulang guru bulet. Mergo sing mulang ya bulet. Halo. Lah muridmu ra kon bulet piye yo. Iya lah. Sampeyan ra paham kok peksa-peksa ora dipahami sik kok basa sementing ra meneng. Lah sementing ra meneng nek meneng konangan gobloke kelas wah. Sementing ra meneng bulus. Lha yo muridmu tambah bladane iki lho. Wa ma kullu rabbanin yusinu qiyadata kulli safinah. Tidak semua anak koda itu bisa mengendalikan kapal dengan baik. Menyetir kapal dengan orang kabeh wong numpak Honda niku iso nyupir dengan baik. Orang kabeh pengajar itu bisa mengajar dengan baik karena dia belum menguasai materi pelajaran. Belum tentu wong nyupir meskipun sing mobil sing disupir iku teros, ya. Teros terus apa sing Innova kan halus. Tapi nek penyupir itu belum menguasai nyupir sing apik, carane ngerem mobil ben alus, yo tetep dadine kasar. Ya toh? Heeh, jam-jam itu. Meskipun jane sing di mulake kitab enak, tanwirul qulub, takrem enak. Tapi mergo ya nyedat pikirane iku mau rada-rada kon lah. Are ora enak ae. Ini kritikan bagi pengajar-pengajar. Manane siapkan dirimu. Siapkan dirimu. Ya. Siapkan dirimu. Bagus ini siapkan dirimu untuk menjadi pendidik yang handal gitu ya. Semua siapkan diri. Kurang nah kodon ini mana nih kodon minta tempur begini. Wah ini piye toh ngaji tampur kok wangel men bukannya angel sing mulang cek kangelan terus kowe merguru mbek wong sing cek kangelan iki piye Innova teros kok ora penak bukannya ora penak sing nyupir sing jane mobile wis penak ngono lho ya. Liane ana mobil penak. Meneh. Ana mobil penak, Innova jelas penak, ora ono sing ingkar. Sing nyupir penak, ya ana modele kaya Kang Soiman malah mabuk. Kan gak ngerti. Lho Pak mobil alus, sing nyupir alus mah. Gak ngerti pancen-patan wong e. Ana, ya ana kita penak dipahami. Sing mulang penak. Kok jerakmu dhewe. Sing banget iki sing diulang iku ngono lho. Ya ana model sing ngono kuwi, ana nyatane model. Kang Soiman jan mati ro sing nyupir alus kok mah mendhe Honda wae iki kan. Biasa. Ya ana ponakan kudrang ya ana sing ngono kuwi. Ya itu gambaran-gambaran urip kaya ngono kuwi. Laula hada lamun ora ana utai ikilah keterangan maujud wa dzalika utai mengkono pengendikan kang wis kesebut iku ma perkara jaro kang lumaku apa kala munafik sun fi hadil masalah ing dalam ikilah masalah salat zuhur sausi salat Jumat allati ya masalah kotalah kang berjuang mati-matian ha'ing allati sapa a'immatul ulama pira-pira pengarepe ulama atau ulama-ulama panutan bahasan yang bahas waqat salat lan teman-teman mengalir terus sampai alena ing atase ingsun min nawahi sang pira-pira penjuru apa as'ilatun pira-pira masalah bibayani hadil masalah kelawan rangke ikilah masalah
sholat zuhur ba'dal Jumat ala sofhati majalatil islami yang antase pira-pira lembarane majalah Islam al-hurra ikan bagus. Laula hadza wa dzalika majara kalamuna fi hadhil mas'alati qatala aimatuna basan wa qad salana alaihi nawai asila bi bayyati masalah soal masalah. Andai kata tidak ada keterangan seperti di atas tadi, ucapan-ucapan ulama seperti tadi majara kalamuna, maka saya tidak akan bisa menggoreskan penaku ini. Maka saya tidak akan bisa menulis tentang apa masalah ini yang sudah mati-matian dibasut masailkan oleh para ulama sing cerdas alimah. Wa qasalat alaina min nawahi as'ilatu bi bayani hadhihi masalah ala safahati masalati Islam qarra. Dan sungguh sampai kepadaku dari berbagai penjuru baik itu kota, desa, pertanyaan-pertanyaan yang diharapkan bisa memecahkan masalah ini yang dimuat di lembaran-lembaran majalah Islam yang baik bagus. Wa kunna lakono sapa ingsun iku narjiu menunda sapa ingsun al ijabata memenuhi permintaane para wong-wong sing do ngakon aku gen ngarang risalah iktifan krono rasa cukup bibayani maklan keterangan ulama kodam takot dan kamus di sopeman ingsun minal afadhi nyatane sang piro-piro ulama-ulama sing bin minulyo hatta ra'ina sehingga weruh sapa ingsun kalimatan ing kalimah atau kata-kata li ba'di asdiqaina kedua sebagiannya pira-pira kanca ingsun mansuratan halidin terbitake fil adati sani lebih dari fil adati sani asyara ing dalam wilangan kang luwih saka 12 atau lebih dari 12 kali min majalah Islam saking majalah Islam al-hurra ikan bagus ta'arrada kang membeberkan sopo ba'dul asdiqa fiha ing dalam kalimah limuda karotin karena berembuk jarak kang lumaku atau berlaku pemuda karot bainana ing dalam antara ingsun wa baina ulang ing dalam antara ba'dul asdiqa fiha dal maudhi ing dalam ikilah pokok pembicaraan masalah sholat zuhur ba'da Jumat. Akhirnya kan mau buah ning kono ning kene bahasane rame jajane salat zuhur ba'da Jumat iki piye to kan. Terus waktu narjuna ijabah akhire wakeh wong do njaluk aku mbok jenengan iku sing kiai produktif niku ngarang dan menjelaskan tentang piye mestine hukum salat zuhur sausé salat Jumat. Narju al-ijabah, aku tidak serta-merta mengabulkan atau memenuhi permintaan mereka. Orang langsung tak karang. Tujuanku nopo istifaan bibayari man taqaddama minan afati. Nah, karena saya sudah merasa cukup, menganggap cukup terhadap paparan-paparan ulama yang dulu atau melebihi saya. Nah, ulama-ulama kiai gede ya, yang hidup sebelum saya. Hatta ra'ina kalimatan sehingga saya melihat atau menemukan kata-kata libadi asdiqaina mansuratan ya, yang dikarang oleh sebagian temanku ya, yang diterbitkan lebih daripada 12 kali di dalam majalah Islam yang baik. Ta'arradu fiha li mudaqarah jarat bainana wa baina fi hadzal maudhi. Dan sebagian temanku tadi membeberkan akan kalimat tersebut karena berembuk atau mudah karena kemarin berembuk yang terjadi di antara saya dan dia mengenai pokok pembicaraan masalah sholat zuhur setelah sholat Jumat. Fakhosina mengkuwati sopai maksud ayatasarroba ayata mengalir ilaya maring ingsun apa hanuman pira-pira kepahamane wong
layarifu kang ngerti sapa man rohina ing pendapat ingsun fil mas'alati ing dalem masalah salat zuhur sakwise salat Jumat. Annana ing satemene ingsun iku ala rohihi padha karo pendapat man alladhi pendapat kata bahu kang wis sapa man ing pendapate fi kalimati dalam perkataan iman al mutatabiati kang berturut-turut dicetak ala safahatil majalati ing atase pira-pira lembarane majalah. Walastu lan ora ana sapa ingsun iki min ra'yi hadas sotik termasuk sependapat maring ikilah pendapate kancaku fi kasirin ing dalem wa akeh-akeh wala qalilan sidike. Wal ustad lan ora ana guru wa ing kana senajan ana apa ra'ya hadas sotik iku min abaina termasuk wong sing tak senengi fa inal haqqo kerasane perkara sing hak alladhi hak naruh kane kota supaya sune hak haqqan in hak iku ahabbu luwih nyenengake ilaina maring ingsun minhu tinimbang saking hak. Walastu lan ora ana sapa ingsun fi hadhihi kalimah dalam ikhlas perkataane kanca lan guruku iku bisa dadi munah kisotit ustadi benari bantah menentang ketapaan menentang guru fi kalimati dan kalimat guru hadiah kalimat fa inna dzalika karena satune sodati munaqishah iku la tatasi ora dijembar la katene apa sudurul majalah apa penerbitane pira-pira majalah allati ya majalah tatanawala kang memperoleh ing allati apa at-tabaqatu kelompok wong akeh al-mukhtalifatu kan beda-beda. Nah, terus setelah kanca-kancaku guru-guruku semua berkomentar mengenai hukum semestinya sholat zuhur sakwise sholat Jumat tidak ada titik temu, semakin memanas bahasa saiki yang hari yang memanas. Akhirnya piye ya wis mau tidak mau aku harus ikut andil, mau tidak mau aku harus turun gunung, mau tidak mau aku harus ngarang. Tapi karena didasari fakhosina ayatasarafa ilayya ahadu man la ya'rifu ra'yana fil mas'alah annana ala ra'yihi alladhi kataba fi kalimatin mutatabi'ah ala safatil majalah. Karena kalau saya tidak sampai turun gunung, saya tidak sampai mengarang, menerbitkan karangan tentang sholat zuhur sausai sholat Jumat, saya khawatir, saya takut kalau mereka temanku bahkan guruku itu berpikir menangkap bahwasanya itu saya sependapat dengan apa yang menjadi pendapat mereka. Saya setuju dengan pendapat mereka. Saya khawatir itu. Padahal apa yang sudah dipaparkan oleh temanku, apa yang sudah dipaparkan oleh guruku sekalipun itu kurang bisa dipertanggungjawabkan, kurang benar. Nah, iki nek aku ramelu ngarang dengan nyodorkan dada yang kuat yang mengacu pada ulama-ulama yang valid enggak? Keilmuannya bisa dipertanggungjawabkan. Aku kalau malah mereka berpikir aku masuk kelompok mereka. Sependapat. Iki nek aku rangkai, cara saiki nek orang kei tandingan ning nggon medsos berarti aku padha karo mereka. Are niku yang mendasari Syekh Muhammad Sanwani iki ngarang kaya ngene. Lah sebab napa? Annana alladhi katabu kalimatil as-sawati majalisa. Karena apa yang dipaparkan oleh teman-temanku bahkan oleh guruku itu sudah seringkali dicetak di majalah-majalah. Walastu min ra'yi hadha sertifikasi wala qalil wa mustah. Padahal
saya niku tidak sependapat dengan koncoku, bahkan guruku sedikit ataupun banyak. Makanya saya belas orang sing cocok karo opo sing sudah dipaparkan oleh teman dan guruku mengenai hukum sholat zuhur sausé sholat Jumat. Mas tuh, sama sekali saya tidak cocok, tidak salut, tidak salut. Wa in kana min ababina, meskipun temanku, guruku itu ya sangat saya cintai, saya hormati, tapi untuk masalah hukum sepurane dhisik saya hormat dan mencintai belum tentu napa sependapat. Mula diberi fa'ilul haq alladzi narahu haqqan ahabbu ilaina minhu. Karena sesungguhnya perkara yang hak, perkara yang benar, yang aku yakini kebenarannya itu lebih aku sukai untuk aku pertahankan daripada aku ikut-ikutan. Apa jari konco-konco, apa jari guru. Jadi sebenarnya al-haknya itu dia, kebenaran dalil, kebenaran hukum. Walastu fi hadal kalimah bisodati munaqsyatil ustaz fi kalimatihani. Dan apa yang aku paparkan, kata-kata yang aku paparkan itu bukan berarti aku membangkang apa yang sudah dipaparkan oleh temanku bahkan guruku. Tidak. Karanganku bukan berarti aku mendebat apa yang sudah dikarang atau membuat tandingan. Karangane guruku, karangane kanca-kancaku mboten. Tapi ini berbicara tentang al-haq, kebenaran. Faidah dzalika la tatasilahu sudurul majal allati tatanawwalaha atau bakun mutalifah. Karena sesungguhnya berarti menentang tentang apa pendapatnya guru dan teman-temanku itu kalau ditulis di dalam majalah-majalah itu tidak akan muat, terlalu panjang. Nah di sini apa sing jadi orian-orian teman-teman dan guruku tidak aku terangkan di sini karena terlalu panjang. Jadi penting aku nulis menjelaskan apa hukum dan bagaimana hukum sholat zuhur pada Jumat. Walau aratna lamun ngarepake supaya isun dari kae maksudnya timnas la afratna mongko dhewekno supaya isun lahu paring dari kitab ing kitab do fideli kang jembar pembicarane satin barohin kang jelas piro-piro dalile hera ana waktana kecuali sak temene wektu isun iku layas mau ora luang apa waktuna biada kelawan iki amron. Walau aratna dari afratna lahu kitaban dofitedi satin baroin. Andai kata aku ingin membantah, menentang apa yang diuraikan oleh guruku dan teman-temanku, pasti aku mengarang kitab tersendiri yang memaparkan itu semua, memaparkan bagaimana, menulis bagaimana yang diterangkan oleh guru dan teman-temanku, kemudian aku bantah, aku patahkan saat itu dengan jalan dalil-dalil yang jelas. Khaira anna waqta la yasma'u, tapi aku tidak punya waktu luang untuk itu. Jadi saya tidak perlu. Yang perlu aku memberi penjelasan bagaimana hukum salat zuhur ba'da Jumat. Ala ana akabiro ulama ini ngare satone pira-pira gede-gede ini ulama kita tegese kiai gede kita sakar muga-muga memberi pahala maring pahala sapa Allah Gusti Allah sayang ing amale akabiro ulama ini qad kafauna teman-teman nyukupi sapa kabiro ulama ini ingsun mu'natat tatwili ing biayane ndawake kalam pembicaraan tentang sholat Jumat ba'da zuhri bima al makna kelawan bahasa al makna kang wis awe isyarat sapa isu ila ba'di mar sebagian ma min risalah min rasail sang pira-pira risalah akabir ulama ina al qimati kang berharga atau berisi berbobot
Wa innamal ladzi ambestine utai pembicaraan nak midukan aja sapa ingsun ilahi maring alladzi iku anna kifayanto berhenti sapa ingsun bil qurra'il kirami kelan pira-pira pembaca kang mulya. Wala siamat lan luwih sapa Syafi'iyatu ulama yang bermadzhab Syafi'i minhum saing qurra'il kiram. Alama ing atase pembicaraan tentu kang narik apa hajatu kebutuhan ilahi maring ma min bayani hadhil mas'alati saking jelasake ikilah masalah sholat Jumat ba'da dhuhri fi suratin ing dalam naskah tatajalla kang jelas apa surah naskah amama a'inin ing dalam ngarepe pira-pira pangarai qura biwuduhin kelawan tetembungan kang jelas to bahasa yang jelas terang benderang insyaallah azza wa jalla. Wa ba'du dari nanti masuk pembicaraan. Wa ba'du inna fuqaha ummah rafa'an nabiyya. Sungguhnya para pakar fakih itu meyakini bahwa Nabi dan ulama rasul sang Nabi dan tabi'in yakni orang itu dalam hal kebaikan ya taharul fi jum'ah umuran la yatakhunna fi sa'ir salawatil khamsi. Mereka sangat sungguh-sungguh untuk menyelidiki mengenai hal-hal yang terkait dengan sholat Jumat. Ya, la yatakharrafuna bisa ini sholawatil khamsi, yang mana beliau ini tidak sampai sebegitunya menyelidiki permasalahan tentang sholat 5 waktu selainnya daripada sholat Jumat. Tidak ada perhatian khusus mengenai sholat Jumat. Terus ada izin mengenai yang prolas oleh mungkin manfaat barakah